klisikan laman gue bukan sumandi mati harap teteke bersebuling aduh makene romansaku teko karo ilang-iling tak awemo tansah ngecek sing teko jebul siku Sugeng dalu Elisa. Sugeng dalu macange Malimbo. Wah, sia. Aduh, kondang mboten kepanggih panjenengan sehat, Jeh. Alhamdulillah puji Alhamdulillah. Puji Tuhan sehat. Puji Tuhan, Pak Mol kemarin lihat di status aku wes getir-getir ya. Aku langsung WA Pak Mol semoga lancar kabeh. Amin ya. Ndelok statusku Elisa wis gentir-gentir. Ketir-ketir. Oh, Gentir-gentir. Dudu gentir iki. aku wong meneng lho aku wong tulus lho mesok katut Nek kowe iki apa ya mudeng sing diomongke ka Elisa ki ora Apa? omong bengok-bengok tok kaya wong ngajak padu ngono ki aku ya ora paham Inces kamu wilujeng ya. Wilujeng ya. pakai Sekarene wilujeng. Wilujeng iya. Lagu ngomongnya apa? Nek men kowe waras ya. aku ora edan kamu cek normal selayaknya manusia bisa lumrah Kamu waras? Kan waras sehat toh? Iya, heeh. Kok kamu nangis ngopo? Aku takon kamu waras toh teko kene. waras ki iso hak diartekke sehat Ya. iso diartekke ora edan ngono lho maksude Oh ngono. Tapi iya. kamu nggak ngerasa gendeng toh? Gending. Maksudku kamu sehat teko kene toh. Gendeng. aku jajar kos setengah jam migrenku kumat iso sing ngene Ya kudu sing maklum karang Kak Elisa kan udu asli Iya ngono lho men, Dadi Suki saka men. Sulawesi. Suki men. gendeng ki ora gendeng ngono gendeng Iya. gendeng Gendeng. gandeng Gandeng. lah wis beda meneh Beda. Ya nek kamu Sukimen apa Sukiman apa Mindola sing bener apa? Dedek Mimin Angga Inggi Prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono Alah. Dawa banget. Kok Sukimen? Undang-undangane sapa? Ada Kuswardono dedet. Sapa undang? Mindola Oh Mindo. Mimin sang idola Tak kira mimin gondolan. dhisik 15 tahun kepungkur saiki mosok wong ya ora tobat nasuha ya pengen tobat ya wis kuwi duit padha-padha golek pangan nek sing ra becik dalane naliser ya aja nganti kuwi duit haram jenenge aku ini gondolane dhisik nek saiki nek kepepet ya umpama nek kepepet terus regane cocok ya mangkat nek ra cocok lah nek ra cocok kelas awake rusak Jare nambah wis dosa dadi keluargane panjenenganipun Pak Bambang kok terus kaya ngono ki leren. Gandeng kula pun keluarga, mang openi kula Pak. Nek ngantek kula turun ke jalan lagi menika PR besar kagem panjenengan lho. Mang Nganten menika fenomena gunung es lho. Dua menika mewakili banyak lho. Nek ngantek kula kanca seniman profesi kados kula mboten jan rengkuh, mboten jan kukup, mboten jan openi, mboten jan uri-uri. Panjenengan klepetan dosanipun lho. Men diancam besok men ndak tau men wayangan men Pak Bambang tak ancam men kok wani-wani ning ngancam men Pak Bambang kok diancam banci. Ya Allah. pendekatannya kudu ngono Pak ya. Nih yo ngati-ati ning Pak Darwis lho. Lho, Mantan Kapolres. Sampun sowan rumen nggih. Dereng kula dereng sowan dalemipun nggih. Ke Pak Darwis? Nggih. Lho jarine dhisik ke Garuk. Apa ya Pak Darwis ki ngurusi garukan kok ngene tok. Nggih pun duwe dhewe kok ki. Apa gaweane mau jenenge pengayom kok nggih Pak apa ya gawean mau ngurusi kaya ngene tok urusane akeh banget kok. Lek men kan punya SIM. Apa? Apa kuwi? Surat izin mangkal. Sungkem kula bapak-bapak menika alumni
SMA Penampungan, SMA alumni SMA 1 Klaten, SMP 3. Oh, Nggih, wonten ya dulur-dulur kerajaan ya banyak. Upama ngeten iki piyai setunggal-setunggal nanggap wayangan terus endah mongkoke kate kula nggih. Iya. Ya, mboten kudu kula, seniman iku kathah. Ndawuh sinten ya itu Elisa itu, Mbak Tatin itu, dagelan-dagelan Klaten itu diaprik itu. Ning pancen kula kudu katut ngoten. Iya. Ora kudu ning ya pokok Kowe sebagai apa kok le? di balik layar. Oh, di balik layar. Apa aku makelar sinden ya ora apa-apa. Nek wis tuwa apa ya ning ngarep terus aku sik Israel. Kak Elisa Nggih, kula sampun pinanggih Pak Bambang sowan mriki matur sembah nuwun Pak Bambang Priambodo, Bu Ati. Cuman derek dedonga katur panjenengan kekalih langgeng anggenipun prebrayan tansah berkah ngopeni kula niki kere-kere kados Kok kere-kere gundul-gundulmu. Niki kula kan kanca-kanca kere-kere. Aku kowe iki kan yo kere makane jaluk-jaluk to. Kanan kiri kula ngono. Yo, Kanan kering sing kula liyane ora kere. Elisa yumu. Aku nang mburi sik napa to karo Pak Bambang. Agak foto aku sing saawan ditelepon Pak Bambang santai. Di mana Mbak Mimin masih diserahkan hati-hati ya Beb. Ngono. Aku santai. Elisa iki aku tekan Elisa ini aku foto ning mburi karo Pak Bambang. Abrakan foto kok to pamerke aku lho sing dari jam pinten Pak? Jam 1 siang penyen sampun telepon kula nggih Pak. Di mana Beb? Wonten serahkan hati-hati ya Beb. Aku lho. Aku ora tak cerita. Dewe aku ning mburi akeh sing seneng, akeh sing foto karo aku kowe rasa iri. Kowe mung arep meri to kecantikanmu kalah ro aku kan. Kan menurutmu sing biji kan para halayak. Sugeng rawuh Bapak Ibu. Nggih. Sedaya. Sik Elisa, Apri Mimi. Nggih. Iki mau eneng pundutan siji sik ya. Nggih. Dari Pak Joko Sutrisno. Nah ini yen mboten klentu saiki dinese ning dia wingi kepala panitera Pengadilan Negeri Sukoharjo. Sakniki wonten Bantul. Wonten Bantul cedhak mriki. Ngersak ini bar diparingi momongan putu cewek. Ah, menika nyuwun lelagon tak lela ledung. Bertiga. Apa lurah? Apri Mimin Elisa. Nang mboten sanggih bawa nggih. Langsungan mawon napa pripun? Nganggo bawa ora? Oh nggih bawa. Bawane apa kae? Mijil. Jel. Nggih, yuk apa larase pelok? Barang nggih. Ya. Oke. Yo karo sing lenggah ben benake anu posisi lenggahe, engko bar iki ngaturi satu persatu. Masih ada Pak Wakil Bupati masih lenggah? Oke. Sampun kondur kadosipun. Masih ya di belakang itu. Nanti Pak Bambang Supriambodo diaturi sanes-sanesipun mangke banyak satu persatu. Sing mirsani nang YouTube ya akeh lho. Dan itu berapa yang nonton di Sanggar Ini Cemara banyak channelnya saya belum dapat informasi siapa saja. Ya? Tapi di Sanggar Cemara ini yang nonton secara live 1.500. Wow, mantap. 1.500. Yeay, sukses selalu Yeay. buat Sanggar Cemara. Oke. Yo, di bawah nih sih. Sak mijil kok. Ngarep pemburi. Apa ya kudu gurune? Iya, ayo. Oh iya. Jajan. Kayak sampeyan langsung tutup kuping kabeh. Ya ngono kok mijil iki piye gambuh ngono kok. Nen sing asline mijil. Heh? Cup menengo. Nah, aku mijil. Anakku cah manis. Nah, itu baru mijil. Yuk. Bakti yangmu lagi lunga
pane wong tuwa dadiya pandhekaring bangsa. tak amben selendang tetek pangpung Kris
balong kembali wah jan luar biasa Apri Dalem. Mimin sapa iki sing arep diaturi munggah panggung digeret mrene ya Ayo, sapa sapa le? Elisa apa Kak Mimin iki jarene kowe sing satu-satunya presiden sing bisa menjaga kesucian sampai umur berapa? 46. Oh 46 Tuwi ya. Menawi badhe ngaturi Pak Bambang. Kalau wau sampun menawi kersa nggih mboten. Jemput berdua. Oh nggih. Duduk. Pak Bambang. Pak Bambang mboten ngirang raos kurmat. Sama Bu Ati. Kalian Bu Ati. Ya, resep-resepipun monggo Ibu. Biar saya punya resep-resepnya, tetap energik. Kok malah terus dadi dayang-dayang telu ngono iki piye? Sembah sungkem kula Kanjeng Gusti Putri. Sapa ya, Lek? Malah bingung to Bu Ati to. Ngono iki. Gimana ini? Ayo Bu Mimin, Ati. Apri, berdiri aja. Bu Ati. Dakwane ketoprak. Mohon maaf loh Bu Ati tadi hanya bergurau. Saya tidak serius. Saya memang kalau bicara ceplas-ceplos tapi saya masih bisa menempatkan diri saya posisi saya di mana. Lah nek di Maksudnya posisi saya di mana? Aku mau kodok keladuk. Ini nek babakan le Pak Bambang telepon aku mau pancen bener. Ibu nggak sakit hati dia chattingan terus loh aku sama Bapak. diketemukan langsung leres buatin kalau jam sekitar jam 1 penyan telepon kula gak ada kisaran setengah jam telepon kula lho. Mboten, ora. Lho. Bener banget. Loh, terus menikah ingkang dipun bicarakan inten sangat to menikah. Privacy sangat to menikah lho. Nek lagi dikake Pak Babaki, Mbak Mimin ampun kesupen mekeh wayang nganten joglo batik ngono aku jek iso nampa. Intens banget lho ngendikane ngene nganten. Lek, tak luruskan. Intens banget lho, privasi Bambang. banget lho. Privasi banget lho. Jos. Apa parkir donen Jakarta ngono lho. Ngene ya Pak Bambang ki arep telepon aku. Kuwi rak ya pekewo, mergane kan nek aku sama Pak Bambang itu kan enggak bukan muhrim. Nek karo kan kowe semuhrim padha lanange, dadi ora apa-apa ngono lho. Apa aku jek ketok lanang banget to, Bro? Oh, kamu merasa penting padahal mergo padha lanang. Lah iya ya Kak Elia. Pak, tolong diklarifikasi. Diklarifikasi piye? Pak. Kowe iki lanang apa wedok ngono Saya maksudnya? butuh perlindungan loh Pak. Ndak dikira aku sing ngebeli piye-piye. Mbak aku nek kondisi wong wedok nek kondisi telepon ki oh nyun sewu no. Aku nyun sewu. No. Wedok apane? Pak Bambang tadi telepon beneran sama saya toh. Oh bener banget. Loh. Lek nomri patmu jarengen gobokmu. Aku nek kon tumbak cucukane level ora level. Takon Aku ijak wedi dosa. Nek wong klino cucuk sok ben ilate ning akhirat diketok digunting. Coba takon mana Pak, berapa menit telepon Mindola ini? Ya.
Kurang lebih ya setengah jam. Loh. Percaya apa ora? My God. Loh. Aku itu bukan penggoda, memang aku ki piye ya nek karo Pak Bambang kaya ana daya gravitasi. Lho kaya ana daya tarik menarik to, kaya ana gravitasi. Mohon izin Pak Darwis tolong diamankan Pak. Bentar. Mang bedil kalau menjingin itu Iya. Pak. Elisa, Pak Dandem kenapa untuk saya Pak? ngobrol Nah, lama? aku mau tadi? tanya. Iya, Lah, lama memang. diklarifikasi. Pertama tadi tentang job malam ini. Habis itu ngomongin apa, Pak? Saya cuma ngomong sama si Mimin. Iya. Min, engko kudu teko. Iya. Syaratnya siji. Loh, syaratnya lho, Pri. Syaratnya. Apa itu Pak? Utange kudu dilunasi. Alah. Suwe banget. Sanggupmu kapan? Oh gitu. Iya, Wis, Pak, kan- pokoknya nanti selesai tak bayar. Nah, Oh, berarti le 25 menit ki eyel-eyelan. Ora iso bayar utang. sing dimaksud utang ki ora utang duit ning Apa? hutang budi sama beliau lho. Lek ngopeni kanca-kanca seniman ki lho. Tur engko nek bar wayangan lek men ora oleh mulih kok. Ngapa Tetep lan? kudu tinggal di Joglo batik. Joglo. Arti gua apa? Lah sing resik-resik mriki sinten Mas? Wah, Sing usung depok barang. aja ngremehke cleaning service lho. Padahal Iya, aku iya, juga luar biasa. siapa ini? Bapak badhe paring pangandikan utawi Nggih. paring wejangan utawi resepipun panjenengan kalian Bu Atik menika kok ayem bisa tentrem awet? lho menika ra ya Nggih. mesti jenenge wong mlaku ra ya sok ana kerikil nggih to Bu, ada kerikil, ada duri, ada suara-suara tidak sedap pasti ada. Resepipun, Resepipun nah, napa? ini. Wong kula gek pacaran 3 dina tanggoku 3 kecamatan kabeh genengi kula kok. Lho, mesti kan napa meneh wong omah-omah nggih to likalikunipun lho. Begini Mbak Mimin, Nggih, terus pundi, terus terang Bapak? saya bisa begini ini hidup kita itu berangkat dari orang susah pertama itu. Terus Pak. kedua, setelah kita itu diberkati oleh Tuhan dalam hidup, Nggih. pesennya cuma siji, Napa Bapak? sandarkan hidupmu pada Tuhan dan jangan lupa bersyukur. Sehingga hidup saya dengan istri saya selalu be happy. Dan saya supaya tidak tergiur dengan perempuan lain, saya harus bisa minta mohon banget sama istri saya, tampailah sesuai dengan saya harapkan. Jadi di cat merah, hijau macam-macam seminggu tiap minggu saya tidak masalah. Karena saya suka. Kalau orang lain mau mengatakan wis gerangan no, rambut dijadat, biar gitu kan. Yang penting saya berdua be happy. Be happy. Tetap bersyukur sadar pada Tuhan loh. Bersyukur gitu Pak. Loh, Iya. bersyukur. Tetap jadi Jangan diri lupa. sendiri be happy. Wong arep ngomong apa seperti aku ora nyalai. Loh. Dadi ngene, cara Jawane rasa ngurusi gurem ceceker. Lah, rasa ngopeni suara-suara sing ra penting. Kok ndak kabotan, ngeceh-ceh energi. Betul. Kayak pacarku seneng nek nyawang aku ketok udele, ya tak ler terus. Ora masalah. Lho, kan duwe-duwe kita Pak, ora masalah. Wong ora nyalai dek nenek lho. Udele Lanjut toh. bodong Nah, gitu-gitu. sementing lanjut toh. Kita udelku ne seneng banget pacarku iki. Bedelmu bodonge kok. Tak nggo emote ning iki. Mbak April, Dalam, saya iya. itu sebetulnya ini baru 50 hari, kurang lebih 50 hari meninggalnya kakak saya. Oh, ngaten. Karena ada pesan sebelum meninggal. Nggih, Jadi napa, Pak? sore meninggal, pagi jam 8 itu habis olahraga itu telepon saya. Terus Nggih. ngendi, Pak? Saya juga sudah kaget, telepon saya, Yam, jangan berhenti bersyukur sama Tuhan atas hidupmu. Jadilah manusia dimanapun berada, hidupmu bermanfaat bagi orang lain. Saya tidak nyangka kalau sorenya ayah saya meninggal. Wah. Pesan-pesan yang sangat Ini bijak. mengingatkan Nggih. kehidupan saya ke depan, ini selalu terngiang di telinga saya. Dimanapun saya berada, saya harus bisa bermanfaat. Dan jangan sekali-sekali hidup itu punya pamrih kalau menolong orang. Itu aja. Nggih, Pak. Nggih, tulus ngaten nggih, Iya, Pak. sehingga saya sama istri ya begini aja. Terus terang aja, bukan saya tidak mau tua. Nggih. Tuhan yang melambatkan wajah saya, istri saya itu tua gitu Fresh loh. terus. Sak menika aja berapa? Yang Usia berapa Pak sekarang Pak? 62 tahun. Oh 62 lho Min. Ketok luwih tua Mimin to karo Pak Bambang. Ibu berapa? Ibu berapa? Nggih benten Dia piyayi. juga. Benten no maca kali lek men ibuke piyayi lek men foto onggrok kok ya. Loh, Pri loh. Ini loh Pak, selalu underestimate sama saya toh. Saya baru 46, tapi kok ketok tua.
Aku ki nyun sewu nek babagan ekonomi ya ora sombong ora takabur ya mungkin karo Pak Bambang ya unda usuk lah. Cara ekonomi dia harus percaya diri apa lho? Loh, kan aku pandai bersyukur. Pak Bambang kok Dadi aku lah ya unda usuk aku ya pandai bersyukur. Pandai apa toh? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Ya leres toh, Pak. Tanpa pamrih. Lho. Aku rusak iki ora mergo kebutuhan ekonomi. Lah apa? Dirusak wong semene bendina apa ya? Dedel duel. Arep ngombe vitamin bendina nek raga ya ora anu. Sikis iki lho pri sing abot sikis iki lho. Pak Bambang. Dedel wong ayu Ini, kok ngene saya kalau lihat Mimin begini nih, Nggih. dia selalu doanya Tuhan berilah kami rezeki secukupnya. Karena dia sadar rezekinya Pak Bambang karo rezekinya Mimin beda gitu. Saya selalu dicukupkan. Kan cukup saya, cukupnya Mimin, cukupnya Elisa, cukupnya Apri. Nggih, benten. Beda. Nek kaya wong kowe wong ngongso ora cukup-cukup, ngongso kowe. Ki Melekmu lho barang kamlok jagati kartu emperi kabeh nek cara kowe. Sabar. Ning nek aku selalu bersyukur kok. Wis men. Padalang saya ditugaskan apa? Nggih, Pak menawi saged bawa Bawa. kulaturi bawa atau Nembang, Bapak. nembang atau dos pundi barangkali ada sekar dandang gula atau pangkur atau apa atau pocong atau memberi tugas kepada Terus gini, Nggih. kalau masalah nyanyi, Nggih. tanya istri saya, Nggih. saya paling jago. Cucu saya ada nggak nih atau anak saya? Saya kalau nyanyi Jawa, kalau sekarang dilihat banyak orang saya suruh nyanyi, Nggih. mau dikemanakan? Lah. Beliau ngemong Mimin lho. Wis nambah nyanyi dhewe. Berarti Saya jadi pesaingnya, aku udah cukup lah. berarti Pak Bambang ora kerja nyanyi. Udah, aku ngasih mandat aja kepada dia. Nah, Ora kersa mergo Tiga. ngemong kowe kuwi. Pri. Dalam-dalam. Keluarkan ilmu pendermisanmu. Pak Tidak Bambang. usah pendermisan, saya tahu diri. Ini sudah tak bawakan ini Loh, wes. untuk bertiga. Iya. Jurusnya Bu Ati. Terima kasih Bu Ati. Terima kasih. Berkah. Eh, Aku wong ora ngoyo-oyo kok. Ya Allah masuk kota amal. Begitu Itu luar Pak, biasa. saya terus terang saja. Nggih. Nanti saya sudah mau rekaman sebetulnya. Betul. Nanti ada adik saya generasi baru. Nanti itu sinten perlu Pak? diperkenalkan. Tole Itu Arya loh, Sultan. Anaknya Mbak Erna itu. Lah di Arya Wah. Sultan. Nah, itu Iya. harus Nggih. kita tunjukkan milenial kita. Iya. Sinten namanya Di coba. Arya Sultan. Kok Arya. Rahmah Wayang. Oh, iya. Nggih. Kalau Pak, saya itu sudah ketuaan sebagai pendengar yang baik aja. nggih. Ibu wonten pangandikan atau ada yang disampaikan sedikit saja men podo-podo wong wedok kira sami to frekuensinya sama. Satu yang mau Satu frekuensi menika biasanipun kita Ibu satu yang mau diaturkan. Apa? Hancurkan Mimin, hancurkan Mimin. ya ora. Ben ibu ngendika dhewe kok senengane kok. Terima kasih nggih Bu. Nggih. Ibu saking mongkok seneng bangga, excited sekali ya Ibu ya. Ibu nggak mongkok. Apa? Lihat kamu mungkuk-mungkuk. Nggih, ada lagon atau diserahkan kepada Bertiga aja lah. Nggih. Bertiga Yang saja. terbaik lah Lagunipun? untuk kita semua. Oh ngaten. Oh nggih, lagunipun terserah. Terserah. Oh nggih. Nggih. Siap, Matur nuwun. matur sembah nuwun. Nggih, terima yo. Kalau bisa sewu kuto, sewu kuto. Oh, sewu kutha. Ben kesel. Oh nggih. Sewu kutha ben kesel ora nggo urgen lemar Di iki. Arya sakniki napa mengke? Yes, kesel Pak Bambang sakniki. diserap pakai mataram dulu. Duduk. Terima kasih Pak Bambang. Injih Bu. Nggih. Yo, sik, aku tak maca chat di WA saya. Papri Mimin, mbok menawa ana pundutan iki 1000 kutha arep diganti apa? Nggih.
Pak Bambang kemarin oh nggih. Nggih. Terus Elisa logate kok kaya sinden luar negeri. Oh, pancen wong anu kok. Nggih. Salam Pak Mul kalih Pak Bambang Priambodo kanca SMA Penampungan 79. Oh nggih menika saking Pak Suryanto. Nggih. Nggih. Nyuwun sewu Pak Mul hasil rapat oh malah oh nggih dateng oh nggih. Nggih. Monggo yo Mas Arya kersa bawa isih diparingi Wes sinden iki ada sesuatu di belakang sini. Oh, situ dulu. Ledek-ledeke ya itu. Ledek gundul. Ya. Nah, terima kasih. Alah ledeke terus sumringah. Lah iya. Padang. Mau sing meriang, sing ngantuk ya langsung kelop-kelop pisan. Alah. Wong wedok ya padha ya nek ngerti duit ngono ki ya wis padha ae ra kono ra kene. Sujokno aku iso heker-heker dhewe. Pak Siho lenggah. Pak Darwis mboten ngersakaken lelagon, Mbak. Ya diparani Pak Darwis. Oh, buat dulur-dulur. Wes. Pak Bambang kok ya ora kersa perantara aku ya apa ora percaya karo aku apa piye jane aku. Entek judeg aku ki. Saiki kowe maranono Pak Darwis. Yo. Ayo le kulino saba. Njaluk perlindungan. Aku mau wis nyedhaki Pak Bambang kok ya kowe genti kok le kok arepe kok aku. Lah kan sing kulino saba. Gak ndarene aku wedok geleman kok le padake. Lah nek cocok hitungane. Pripun, Pak? Pak Darwis sewu kuthanya bagus. Lah kanggo ra iso tok iki kanggo anu saged mboten cowok konten iki mboten mawi orjen. Kurang nyaman. Kirang nyaman amargi mboten mawi orjen. Nggih, menika klasik, Bapak. Nggih. Yo ora mbok menawa Pak Darwis ngersake apa dicedhaki ngono, Min. Nah, Aduh, mboten kedah. apa Mboten perahu kedah. layar apa gethuk Ya Allah. apa Pripun, Bu? Auratnya, Bu. Ya, kok mabur to, Bu? Bu Ati. Bu, Bu Ati aurat aurat sewu. Panjenengan niku ngendika kok waton leres ya bener menika bener iki kan natoni kula to, apa Pak. ngomong apa ngerti apa? Auratnya nanti mabur. Pak, ngersakaken menapa, Pak? Nderek nggih, Pak. Ya ampun, ya Allah, Pri. Mbak Mimin bukan mboten ateges, bukan berarti saya mengesampingkan sinden yang lain, tapi ini khusus untuk Mbak Mimin sembah nuwun. Ngono apa ora? Ora. Ngono tenan apa ora? Ora. Sak krunguku ngono kuwi. Kowe ngarang dhewe kok kowe. Lagune nderek sementing gumyak gayeng regeng. Nggih. Yo diawali saka gedhuk bar kuwi tetep Lendro Sanga ya. Nggih. Yo, ya, yuk. Yuk. Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame gegek-gejekan. Kae-kae rembulane yen disawang kok gawe-gawe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh sedulur sore-sore. Asale saka telan Moto ngantuk iku nadane apa? gatuk Asale saka telan yen ra
mata ngantuk iku tanggane apa atuk asale saka kelan yen ora batuk atine rada kelan aja ngono mas aja ngono kadung janji aku rada Nggih, wah jan energik tenan entuk amplop pirang-pirang iki. Sing ngantuk-ngantuk dadi melek. Aja lagune ku mau gedho, nggih ta? Terus kathik ditambahi panjenengane Pak Darul. Lho, jan. haus Wah, lah kok bar ngeruk wedi lek. Aja. enggak boleh usia 40 ke atas sih ratuk dehidrasi harus banyak minum air putih harus rajin olahraga terus nek ra gelem olahraga kumpul bojo minimal seminggu 3 kali biar tidak kena kanker prostat loh. Lah kowe ra ndek bojo ki terus karo sapa? Genah tak tawake kanca-kanca. Ning kan niatku sedekah. Nek niate menjajakan diri salah. Salah kan niatku tak seniatke sedekah. Sedekah kok awak Ya karepku duwene kuwi kok. Kowe sok mulai sok ngimudeng sebaik-baik manusia adalah manusia bermanfaat. Ora iso sedekah bondo donya, sedekah tenagaku tak. Piye kuwi? gila nih aku Wong wedok kemepruk. iya masa ya disodakohe sakmene wae ora rusak Nggih, mbok menawa wakil panitia, nggih ta? Nggih. Pak Siho atau siapa monggo sing pinter nembang, nggih. Atau siapa wonten? Tadi yang dari keluarga dari Pak Bambang saking keluarga Omah Wayang. Nek mboten ya Mas Arya. Lagi Mas Arya monggo, Mas Arya itu. Ya Mas Arya mriki, Dik. Yuk. Ya. Ki ngatos-atos nggih ampun cedak-cedak Kayak dicatek. Aku wayangan ning kantor pajak Solo ditutke ditunggoni Masa? kok. Weh. Lah. Nggih. Wis gedhe Arya saiki ya. Sampun. Iya, iya le. Nggih. Wah. Anu saiki- kene nyedak budhe kene lho ajar kene. Alah nyedak Pak D ora. Lagi nang ndi aku ditututi kok wayangan ditunggoni penyantri ringgitan Solo niku ora nggih niki lho nggih Oh, nenggani. sekarang apa udah apa kuliah? Apa oh baru wisuda. Oh, wis wisuda lho Min. Neng ndi le? Sekolahnya neng ndi? dan Sekolah Tinggi Teknologi Kedirgantaraan Jogja. Oh. Kedirgantaraan Jogja. Sekolah tinggi Teknologi Kedirgantaraan. oh kedirgantaraan. Penerbangan. Kowe jare ya anu sekolah ning penerbangan. Heeh. Ya kan rebana. Terbang. Terbang. Iya. Ya dana, ya dana. Ya dana, ya dana. Penerbang beneran. Wis yo, danane wis mudhun kok ya dana gitu. Lagunya apa tole? Bawa boleh. Oh, situasi Oh, situasi. Situasi. Ini tadi yang saya sampaikan Pindo Mimi lan Mintuno. Ah, gitu ya. Kados Pak Bambang sekalian Bu Ati. Nggih. Aja ngiseni aku lho, Le, sing apik lho, Le. Nggih Pak Ding. Padi lu apa iki? Kok ngedrop terus lho aku tadi ya. Pamintaku, mangga. Pamintaku nimasida asih. Loh, wayang kabudayaan Jawi akan lestari karena dilanjutkan Generasi-generasi. generasi Iya. ke milenial. Mangga. Nana atut runtut tansah reruntungan. So, jan wis nyambut gawe pilot berarti. Pramugara. Oh. Dadi yen ngerayu pramugari ya nganggo dandang gula. Suarane. Lah ya, suarane apik.
Heeh to, wonge bagus, sekolahe pinter, aku seneng. Oh, engko nek isih kurang ilmune, takono Pak Prapto sebelah Mas Heri ya. Ing sarina sawengine datan kinggang serabut lamun atoh caketing ati meskipun jauh tetap tetapi dekat di hati. Jauh tapi dekat di hati. Nah, aku cerak kowe kok rahimku langsung kaya terkoyak ngono ya, Le. Rahimku kaya piye ngono ya. Lah jenenge ngono kae ya naluri to lah ya. Kok hawane iki Bangun Mindola, bangun iki sak putumu ya. Lah ya sak putune jenenge naluri wong wedok kok hawane kok rahimku kemen dibuahi ngono ki lho aku. Rahimmu ra ning cengel. Aku ra minta, mulutku enggak bisa ngomong tapi kok kaya nalurine kok piye kok wis langsung. Rahime subur kok. Subur, Lagi lho, rahime lagi anget to. Ndang meteng kuwi. Wis ono Sana sine lho sikile metu isa. Ki perabotku. Perabot kok sikil. Emange aku anu Dewi Kunti ditiup meteng ya jenenge ya kanggo proses. Kira Mas, ya. Sak putuku Kuwi ususe kedawan kok priye. semangat Le aja ngope suara wong ayu ki ya godaan. Lha apa nek kowe ndek cita-cita rung tercapai wis dianggap pertemanan dulu. Lah nek ngicipi tok ra etuk ding ra etuk lah ya. Pacaran sesat. Ra etuk. Yang jedak yen cedhak tansah mulat sita asih Pindha mimilan mintuna pindha mimilan mintuna ayo pati mas parengan tepi wajib situasi rumah tangga yang saling mengasihi sepanjang masa. Nggih, menika ugi aku merinding aku reptanipun sawargi kinarta sabda. Nggih, cah bagus. Langgame sampean bajutke apa Mbak Yu? Oke. Nggih, iki. Makasih ya Le. Ke jaman kowe isih SMP to aku nunggoni kowe iki nganti dadi bocah pinter ngono lah ya. SD dhisik iki sih. Lah ya nang omah lanang sing ati-ati ya pengestu. Lah. Mengestune wong tuwa ya mengestoni nggo anak to jenenge mengestoni. Kowe saiki makantar-kantar ngene berkesinambungan dongake iki terus menerus ajek istiqomah. Ya nek ngambungke rak ya ndelok-ndelok mesake Arya. Lah ngopo? Kena jenggotmu. Semangat ya Le, makasih to Le. Yo, ayo diwangi duwi nek. Ya Le. Ya. Ya wi, maju wi. Kok pitam nang sak putune kok vitamin. Sak putuku kok. Sak uyahku iki. Ayo Nduk Dwi. Yo, Dewi Mbak Dwi dhewe. Ya. Ayo Nduk Dwi. Cekat wi telena. Ayo, maju sithik. Lagune Setya Tuhu. Bude. Ya pinter. Radi Majeng Sekedi. Radi Majeng. Iki Rajodo. penyanyi kaluseng iki pemaku kalus ngene iki ya piye ya tesane. Ayo, aku. Ya. Aku kang setya satu
dia. Aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki ngene tresno. Nyatane sliramu ngarani ati. Ati katon wis ra bisa. Ora bisa dikateke yen tanpa sliramu jejer dheweke aduh tresno kumberam sane asmara kali aku yen nyanding Iki mau langgam setya tuhu dibacutake apa? Loro ati dua. Loro ati dua, nggih. Mbak Dwi Widianti disupport karo Elisa Apri Mimin. Nah, nggih. Iki matur dhisik ana sing kepareng naik panggung apa mboten? Pak Siho tadi masih lenggah enggak? Pak Siho. Omong go. Pinarak panggung. Yo, serapake Mataram jot. Duduk, duduk, duduk. Ini kan lho, Pak. Seniman ketoprak terkemuka. Monggo mirsani mriko, Pak. Ah, nggih. Menika ketua komite ketoprak Dewan Kesenian lho. Yeah. Kula termasuk mlebet anu to, Pak, ning niki dipecat. Vakum nggih, Pak. Ngapunten FKP niku kula mboten terlibat nggih, Pak. Niku anggota komite ketoprak wayahe urunan ora tau rawuh. Mbak Apri, Mbak Mimi ini endo. Nyuwun duka. Padahal koncone rekoso. Daripada FKP 2 hari niki penting lancar. Wah, pun lancar. Lanjenengan rawuh lancar. Niki enten pesen ini untuk Apri dari ibu yang nyewanke ke Mbak Sempruk waktu masih SD. Ah, ki enten Mbak Apri. Ditampa sik, Pri. Oh, nggih, Bu. Menika ibu guru kula maca pat nalika SD. Oh, ya Allah. Sembah sungkem kula, Bu. Ngapunten putrane menawi. Bu sinten asmane, Bu sinten?
Bu Bu Sudar. Sudaryati Sudar, diparingi nggih. nggih alhamdulillah puji Alhamdulillah. Tuhan. Nika Pak D kula topeng Gue Mbok D ugi rawuh. Oh nggih. Pak D. Nggih. Nggih. Iya, aku dikira kamu. Oh, Terus iya. dicium-cium. Nek karo nek men ora bakal kleru ya nek anu ya. Sembah nuwun Bu Sudarmi, mugi-mugi pinaringan sehat, berkah barokah. Nggih. Oh Pak Siho. Gak apa-apa, Ibu. Nggih, Pak Dalang matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Nyuwun sewu janipun kula mboten saged nembang. Jane mangke Mbak biasanipun Mbak Apri, Mbak Mimin. Kok napa-napa kula lho, apa-apa aku lho. Nggih. Yang si pirsa dhateng masyarakat sedayanipun para kadang kagem Nggih. urip-urip seni ketoprak. Nggih. Klaten ngontonaken festival ketoprak Oh nggih. tanggal 26 27. Oh, nggih. Kalau wau sampun Hari lumampah pertama, nggih. kanthi sae binjang wiwit jam 12 ngantos jam 9 malam. Anjir. Mapanipun wonten Mapan SD Krista Kristen. Gracia. Krisna Gracia. Nggih, nggih, Krisna SD Gracia. Kristen Cerak Klaten. Menika tanggung jawab kita sedaya kagem nguri-nguri Nggih. budaya. Kalau terang nggih Pak. Penting kula Ya. termasuk komite. Pun kula dijotak Mbak Mimin ditinggal anggere wis piyenan wis lali ngomah. Nggih, nggih. Anu ngidam sari mawon. Oh, Monggo, nggih. nggih, nyidam Pak sari. Siho. Wah, nyidam sari apike karo gandrung mimin ngoten, Pak. Ketoprak style. ketoprak lho Pak panjenengan yo ngomong Ora. jos kok yo. Apa ya kudu sing cantik-cantik kala-kala sri panggungnya rada elek rak yo. Kak Elisa, Ya. ini kan rumah tangga mereka berdua. Weh. Jadi kita nggak boleh mengganggu. Ndak boleh. Wah, jane yo. Yo yo jo ino. Kowe dadi batur kene pri dadi kene kaya kendaraan butuhke kok. Iya. Menika kagem Kak Wekdal langsung mambut mboten maibo. Oh, Nggih, amati tanpa bawa sampun kok, ayo, dalu. ora nganggo bawa. Ayo Nggih. pringatek tanpa Monggo, bawa. monggo jumeneng. Nggih. Menawi mboten dijejeri Mbak Elisa niku rasane perkara Mas Joko Karyono Meri ora bejane dhewe. Iya to, Pak? Ah iya. Mumpung to, Pak. Pak Jokar iki Min, pas kowe nesu kae lho Min. Pas nesu anu arep mlayu mulih nggo tas kae. Nggih. Pak Jokar rada wedi. Wah, kuwi nesu tenan apa ora? Nduk ten daleme sing Daleme Dalam no ning Karang Pakel. Oh ngeten. Oh nggih teng Iya, Karang Pakel. beliau kan foundersnya BMT Kahuripan. Kula ndak ndarani kula lha sur ngono do anu nyecengrengati kula Pak nika Pak. Kak kapan wayangan meleh Pak? Lho, pinter. Suwe ora. Ya, monggo langsung langgamipun. Ya. Umpama sliramu cekar melati gombang hitam sari ramu mati wong manis aku kang bakal ngliwati celintang lupu semono janji pancet yang ngati Kakailin saling driya karo ngilo terasa jagat raya kalingono ukiran samudra yang memanggil aduh hati-hati
atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai Sadar Cemara. lintange mlaku Ayo yo. Oh, yo. nalikane jalu hatiku lam-laman sira wong ayu mati ora bakal lali lakai lintange mlaku matur nuwun menika makili saking panitia Pak Dalang. Panitia, Pokoke sukses sehat selalu Pak Dalang. Amin. Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak besok Nur. saya tunggu jam 10. Ah. Nggih sak lodange nggih, Pak. Bar Iya. budane nggih. Mbak Elisa Cih. besok diantar juga bisa. Oh, nggih. Nyun sewu matur nuwun, nyun pangapunten. Terima kasih Pak Siho. Nggih. Wah, luar biasa. Ini sudah representasi dari panitia. Nggih. Sing wis berjibaku menyiapkan acara ini. Ubur Nggih. rapisanipun sih. Nggih, Pak Sunu tadi ketuanya, lajeng motor penggerak utamanya juga Pak Joko Karyono. Nggih, Pak Joko Karyono iki arep wayang meneh pandemi ini wis rampung. Lah nggih, kedah menika hukum Mboten. wajib Pak menika. Ah, nggih, nggih. Sak lagu meneh ya. Nggih. Nggo closing ya. Yuk Nggih. kanca-kanca sing urung ngadungmu sapa? Dua Gapura. Mbak Niken kali Mbak Sinta. Oh ya, ya wis telu no. Mbak Niken. Mbak Niken, Mbak Mbak Sinta. Umi. Oh ya papat Mbak sisan. Umi karo Mbak Nina. Nina. Nah, Ya. Mbak Sriati Olivia. Gue arep Mbak Sriati arep Lah, melu papat. anu festival sinden remaja. Mbak Umi, Mbak Niken, Mbak Nina, Mbak Sinta, monggo kula aturi jumeneng wong ayu. Wong papat, nggih. Ya wis ki ngebaki nggon iki. Wis kayak negara iki. Nggih. Oke apa ya? Ayo guyu. Waduh, Nina cak iki melu-melu lemu ya. Iya ngalah. Ya, maju. Maju. Ayo ajarkan tete Bude Mimin lho saya ke depan. Sragenan ingkang gayeng Oke, apa? ninggal katresnan. Oke. Oh, anyar meleh. Anyar meneh. Anyar meleh. Nek ora ya memanukmu. Wah, lawas niku. Ninggal Memanikmu. Apa? ninggal katresnan, Pak.